Bu, niki namine Mbak sinten? Sunarti, Pak. Mbak Sunarti. Usiane pinten, Bu? Usiaku berapa ya? Nak 70-an kan? Dereng kata 58 kan sebenarnya kalau saya anu nih mboten kelahiran 58 kan. Stroke napa pripun kondisine? Piyambake punya sebelumnya nggih riwayatnya punya hipertensi sama diabetes. Iya. Terus? Lah niki karena mungkin itu yang menyebabkan stroke niki diabetes napa hipertensi nggih. Nggih niku dak antara kan niku tuh nggih pun mboten saged pinarak nggih mboten saged tangan sikis mboten saged digerakkan. Lemes janten nggih. Niki pun kaku kados ngeten terus ngeten dong. Tapi nak matur saged, Mbak? Mboten saged, agak awau ngoten. Nak dar tesih saged ngelak? Tasih. Oh, nggih aman nggih. Tasih saged ngelak, Pak. Saged nggih. Berarti niki napa namung lemas, badan sak kaki nggih. Asupane tesih nutrisine sami? Nggih, makme tasih 3 kali sehari tasih jajan-jajan. Lembut napa tesih kasar? Tasih sekolah tapi lemes, Pak. Oh, lemes harus lemes nggih. Mboten kali. Kayak wong biasa nih Mas. Nggih. Oh, nggih. Yang biasa, mame biasa. Nggih, rumah saya kan nganu kan kadang kan nyuwun sing dialusi napa pripun kira Mbak? Guyu udah dolani. Mas ngendikan yen pati angil ngoten kira saged ya ao mawon ngoten saged jelas. Nggih, nyuwun pandungane Mbah saged silaturahmi malih. Amin.